piye carane iki ya. Piye carane supaya anak putune iku komanan. Nah, iki lak wong sing orang kaya yang tidak bertuhan. Nah, orang kaya yang tidak bertuhan ya punya sikap seperti itu, was-was dirinya. Bagaimana dirinya bisa makan besok. Beda sama orang kaya yang bertuhan. Itu beda, konsep pemikirannya juga berbeda. Hampir-hampir orang-orang sederhana, orang miskin tidak berpikiran begitu. Nah, bagaimana untuk makan besok, bagaimana untuk masa depan itu supaya lebih dan mereka yang bertuhan umumnya kan dia akan berpikir bahwasanya semua rezeki itu dari Allah dan Allah yang akan mengatur, meski rahasianya kadang nggak ngerti. Lah wong sing sugih kuwi sing was-was, nek wis materine iku luar biasa hingga mencapai triliunan, itu menganggap bahwa seluruh tumpuannya adalah duit itu tadi, maka itulah Tuhan untuk mereka. Meskipun dia beragama sekalipun, Nasrani, Yahudi, Islam, itu mesti pikiran itu. Akhirnya timbul cara mengurangi jiwa itu. Awake dhewe nak menengah ke bawah kan sing dipikir bertahan hidup gue. Gawe maem sesuk iki piye? Terus gawe nabung sithik-sithik iku piye? Beda dengan orang kaya sing nampung banyak orang. Dia pikirannya bukan makan, tapi apa? Bukan untuk bertahan hidup, tapi bagaimana menumpuk kekayaan bertambah berlipat-lipat sing ora diganggu. Jangan lah. Umpama sak omahku ngene iki ana wong 50 ya. Wah, aku sing mangani kabeh kira-kira ngono mung wong 10. Waduh, ndak yo nabungku akeh ngono lho. Pikire kuwi. Iki ta Pak Win. Nah, iki 50 wah hemane banget ta. Orang kan enggak punya kan cara konteks pemikirannya mesti berubah lah. Nah, wis wong orang kaya dengan orang sederhana itu mesti berubah. Nah, sederhana ya itu tadi konteksnya selalu dia tidak ada kekhawatiran karena memang batasan usianya kita dibatasi dengan waktu yang sesingkat ini, dan bagaimana mendidik anak cucunya itu untuk bisa beriman dan bertakwa kepada Allah, karena memang sandarannya tahu hasil sumber rezekinya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi kalau orang kaya berbeda, karena dia memang sudah mengasumsikan seluruh kesempatan hidupnya, seluruh kebahagiaannya itu dilandaskan pada sisi materi. Wah, maka yang dipikirkan ya bagaimana dia bisa menumpuk materi untuk menunjukkan dirinya level aman saat anak cucu. Nah, jadi meskipun dia percaya sama Tuhan, tapi Tuhan tidak ditugaskan untuk dia. Tuhan itu seolah-olah tidak bertugas untuk mengatur rezeki, karena rezeki dia sudah dapatkan. Tapi beda orang sing pas-pasan, karena semua rezeki milik Allah seperti binatang tadi. Makanya naik konsep rezeki itu kita harus belajar kepada binatang. Jadi binatang itu udah diwali ini manusia dalam hal rezeki. Luwih pinter binatang. Binatang itu walaupun didelik no panganan itu karena sik luwih. Engko nek wis wareg, masih sisa wakeh panganane culke Pak, kayak ke kancane, kayak ke tanggane, kayak ke sapa wae. Tanggane artinya apa? Masih sing gak sejenis dikasih no. Harimau ikut makan, serigala ikut makan, hyena ikut makan, wis anjing-anjing pun ikut makan. Pada saat dia yang nangkap ya dia harus kenyang dulu, itu binatang. Ketokane serakah ning yo no bagi-bagi nih binatang itu. Karena manusia enggak. Ya iku tadi nek duwe daging 10 kilo dipangan sedina iku sekilo. Sesuk ngono apa sing gawe mangan timbangane golek soro simpen nang kulkas. Nak binatang kan ora tau duwe kulkas. Wis pokoke yakin, nak konsep yakin. Hanya binatang tidak punya konsep kehidupan dan cara bertuhan, tauhid. Manusia yang punya watak binatang, itulah keunggulan binatang. Nah, manusia punya sifat kebinatangan, tapi binatang tidak punya sifat kemanusiaan. Loh, beda. Tapi kadang-kadang sekarang binatang unik, punya sifat kemanusiaan. Oh, iya loh. Binatang aku ndelok nang YouTube,
Harimau sing dimongke cilik ngono ketemu juragane wis gedhe ngono meluk. Binatang iku malah nyaplok, Pak. Ya kudune ya masih sifat wah ganase ngono. Tapi sekarang binatang iku kualik punya sifat kemanusiaan. Sing manusia malah nggak ada kemanusiaan, punya sifat kebinatangan. Ya itu tadi mau wis gede, wis pinter, wis sugih ngono kuwi wis kepengin manusia iku bentek supaya apa ben kumanan anak cucuke lak ngono ta. Sifat kebinatangan. Dingoni kecilik gede malah mburi-mburine nyaplok iku. Sifat-sifat kebinatangan yang melekat pada diri manusia. Jadi emansipasi binatang, emansipasi manusia juga emansipasi binatang. Bahwa sulit kita dekat sama Allah. Cirine Allah itu ono nek kepengin mulia itu siapa yang mulia di sisi Allah? Mereka yang lebih bertakwa. Tapi dari kemuliaan itu harus mempunyai sifat kesabaran. Nek sabar itu bahwa innallaha ma'as sabirin, orang-orang yang bersabar itu selalu dekat dengan Allah. Nah, ya toh. Tapi karena kita cedak karo Gusti Allah kuwi jarang wong mampu. Padahal gampang, dan jarang mampu. Oh sabar iku lak cedak karo pangeran to, Pak. Nek wis sabar iku yo mesti takwa. Nah, nek mulia kuwi sapa sing lebih mulia di sisi Allah adalah mereka yang bertakwa. Semakin ngerti ilmune mulia di sisi Allah. Setidaknya rumusnya kudu sabar. Ayo ta, sabar iku cedak terus karo Gusti Allah. Ya ono hawa nafsu ki ngomong. Sabar ki ono batese. Kira-kira ki iku wong sabar tenan apa ora? Sing ngomong sinten niku? Hawa niku. Aku ora sadar begitu kowe ngeculke. Wah, ya kowe terus ora sabar ngono kuwi to. Ha iku wis ucul karo Gusti Allah. Dadi sabar iku ora ana batese, nek ana wong sing iso iku berarti ora ana batese. Kok sing niru sing ra sabar? Niru wong sing sabar. Nabi Ayub, Nabi Su'aib iku sabare apa sampai kena gudik, kena borok, ana sete wae salat, rontok sete dilebokke meneh saking sabare. Nek ana wong sing sabar ngono awakmu iku gak nyuntuh kuno malah nyuntuh sing ra sabar. Sabar itu ana batese. Kesalucu iku sing ngomong apa? Hawa nafsu. Begitu kowe ngomong ngono ora karo Allah. Innallaha ma'as sabirin. Wis paham ya? Dadi saking cedake kowe bersabar, kowe bakal dimulyakno. Begitu kowe cedak terus sabar, terus iku ngempet, terus iku. Wah, karena kemuliaan itu di sisi Allah bagi mereka yang bertakwa, maka Allah selalu ngasih ilmu. Cirine wong takwa iku duweni ilmu, Pak. Tenang batine. Tersingkapnya suatu rahasia tenang. Meskipun karomah itu kan juga tersingkapnya suatu rahasia. Maunah pun juga tersingkapnya suatu rahasia. Nah itu mesti. Jadi sabar terus, sabar itu isbiru wasobiru warobitu sabar rokon sak kuat-kuate sabar itu terus, Pak. Makanya nak ra kuat itu ada pola sabar lain. Nah, makanya sabar ki kudu harus di ilmoni, Pak, klambine. Nara di ilmoni ora iso. Jadi begitu anjenengan iku ngomong, "Wis sabar ki ana batese ya, dudu kowe langsung koncoan karo setan kowe." Lho tenan iku ora ngapusi Gus iku kowe koncoan. Wong Allah wis ngomong innallaha ma'as sabirin. Aku luwih cedak kepada orang-orang yang sabar. Begitu sabar tok putus no tok pegat kowe langsung koncoan karo setan. Lah ngoten ta? Nah, berarti kowe langsung ucul karo Gusti Allah, pegat iku langsung karo Gusti Allah. Nah wong ngono iku duduk cirine wong sing ngagemi salat daim, ngagemi tingkatan batin sing luar biasa, luas, Pak. Selagi ana contoh ayo kaya ngene rasane Gus ngono lho. Selagi ana contohe kuwi berarti awakmu kongkon nglakoni jan.
carane maem ngene, carane poso ngono. Selagi ono menungso sabar hebat iku dicontohno sebagai modhotul hasanah, nah, berarti awakmu nggugurno kesabaran iku. Lah kok ana nabi sing kaya ngono kuwi, ana wali sing ngono, ana guru sing kaya ngono sabare, kok kowe ora nyontoh, malah nyontoh menungso sing ucul teko sabare. Nah, iya. Jadi konsep ilmu sabar iku ana batase, kuwi konsep setan, duduk konsep Allah. Malah konsep Allah isbiru wasabiru warabitu wasbir. Sabar kon sak kuat-kuate sabar. Bahkan untuk menolong kita hanya dua. Jadikan sholat dan sabar sebagai penolong. Nek sabarmu goyang sholat to, Cak. Gak entos berarti sabarmu iku. Dileme ilmu ra entos. Goyang iku, kaweruhmu goyang. Wis, dadi dipompo doire iku. Nah, dipompo rukuk, dipompo sujud, dipompo rukuk, dipompo sujud, iku dipompo terus karo doa. Artine apa takwa napa mboten iki? Takwa nyedak karo Gusti Allah. Nah, sabarmu dipulihno meneh. Jadi untuk menolong sesuatu hal itu cuma jadikan sholat dan sabar sebagai penolongmu, mesti tertolong. Karena apa? Kuncinya sabar. Sabar ikulah sing dicedhaki Gusti Allah mesti entuk ilmu. Anane sabar dadi takwa. Maka mereka yang siapa hamba-hambaku yang mulia hai Muhammad, mereka lah yang lebih bertakwa di hadapanku. Nek mulia iku mesti takwa. Aning mulia iku mesti direndahke, dionek-onekke, Pak. Mung jenenge dihina iku jenenge. Makane nek dihina kuwi jane kuwi konsepe rasa loro ati ya, karena gatukane sabar. Nah, nek kowe dihina kuwi diterima wae. Marah iku arepe dimulyakno karo Gusti Allah. Nah, sisi kualiane nek mulia iku mesti dihinakan dhisik. Nabi-nabi yo dihinakan kabeh. Ora penak ora ndolek nabi, kabeh menungso iku mesti ana positif lan negatif. Ben ora ngrekoso uripe. Pokoke nek positif negatif iku wis diterima ambek awake dhewe ya tirakat, ya sengsara. Ah, nek kita wis diterima maka kemuliaan itu akan menghampiri kita. Ono Gus Nabi Daud sampai Nabi Sulaiman iku ora tau diuji elek kemuliaan, anak putune sing ra enak. Anak putune iku dipilih meneh mlebu neraka kabeh Bani Israil. Anak putune sing ra enak. Allah adil loh, sing mulia lah bapakmu mbahmu. Kowe lali. Anak putune sing ra enak. Mila sampai Rasulullah iku ngerti rahasiane seperti itu, sampai mau menanggung dosa-dosane umate. Untuk apa ya Rasul? Ben umatku besertaku kelak. Nah tak tanggung ini besertaku kelak. Masih anak keturunane Nabi ku Allah ora peduli ya. Ora peduli. Ono sing lali kan jalukno kemuliaan anak putune, maka yo digawe kemuliaan. Pemene Nabi Sulaiman doane sangar. Beri aku kelebihan dan kekuatan dan kekayaan yang tak dimiliki orang sesudahku dan sebelumku. Sangar. Anak mulia, anak ayo ora komanan imani. Ngono, dolime koyo ngono. Sing kene malah ngenteni Imam Mahdi, ngenteni Masyah. Sing ngono malah ngenteni Dajjal lho, lek gak dewableg. Wis imane kecabut kabeh karo Gusti. Wah, saking hebate mbahe dintekno nang mbahe kuwi mau. Kehilangan keyakinan dan kepercayaan sampai mempertaruhkan segalanya. Jadi rumusnya apa niku? Simpel aja. Sabar lan takwa. Nek kepingin dimulyakno Allah, bertakwa. Bertakwa harus dilemeki sabar. Didahului apa? Sabar. Sabar itu siapa orang-orang yang lebih dekat dengan Allah, mereka lah yang lebih bersabar.
yang dimuliakan Allah mereka yang lebih bertakwa. Dengan sabar itu akan mendapatkan ilmu, dan kalau orang melepas diri dari sabar berarti koncoan setan. Jadi konsep yang kebiasaan orang-orang sabar iku ono batase iku konsep setan. Mboten konsep Gusti Allah. Konsep Gusti Allah isbiru wasabiru waro itu. Jadi sabarlah kamu sak kuat-kuate sabar. Nek ra kuat saat iku sabar arepe ujul, dua penolong. Wah iki rumus. Jadikan sholat dan sabar sebagai sholat dhisik dan sabar sebagai penolong. Sabar iku wis goyah mudhun sik derajate, sholat sik sholat. Nah, ben gak goyang kok sabare kuat meneh. Dadi nek wis ora kuat doire ngono kuwi, wis teko sabar ora kuat ngono. Karena sing dipikirno menungso lak doir, Pak. Digerakno awake iki gawe rukuk dan sujud. Sholat taubat. Kemudian kita berzikir, insya Allah kesabaran kuat meneh nanguni jero ati. Nah, ada konsep kesabaran yang ora konsep yang paling utama sabar iku supaya terus rada ndablek sithik. Amarga ndablek iku akhire pikiranmu masalah iku ora mikir jeru-jeru. Nah, sepintas lalu mikir liyane sing berguna, sing bermanfaat supaya kesabaran itu tercatat terus di dalam dirimu. Dadi ora usah perlu cemburu nemen-nemen. Akhirnya nak cemburu nemen-nemen iku dadine rusak imane. Seolah-olah gak ono Allah lan Rasule. Begitu cemburu nemen-nemen asale iku karo adik iku sayang, dadi dimusuhi adike. Sedulure dadi dimusuhi mergo cemburune nemen. Nah, wis cemburune karo wong liya setengah modar ditinggal minggat, mari ngono adike ora ono apa-apa salahke ya. Dadi iso nyamping-nyamping salah iku. Nah, cinta iku ya aja nemen-nemen, nek iku durasi donya. Iku dadine welek. Saking cintane nemen, hikmah dan hidayah tak pernah dia melewatinya. Wah, pucuke kuwi wis kudu ya kuwi mau cintane saking nemen karo bondo iku walah wis gak ngerti adike sing ngrekoso ngono kuwi le nagih utang setengah modar wis ngalang-alangi rentenir padahal adine dhewe sing utang. Nah, lucune meneh gak sepiro kadang-kadang, Pak. Nah, lemen nah. Saaken to ngene. Saaken duduk sakno adike, sakno dekne sakno. Nah, terus akhirnya apa? Mana Rahman Rahimu? Oh, setahun wae lho awakmu iku gak krasa kok, Pak. Nangis karo guyune iku kira-kira akeh. Guyune. Warek ambek luwe iku kira-kira akeh. Wareke. Sehat karo loro dalam setahun iku kira-kira akeh. Sehat suwe. Disitulah bersyukur. Setelah bersyukur kau pasti bisa sabar. Setelah bersabar kamu pasti punya ilmu. Kalau sudah punya ilmu itulah orang yang bertakwa. Nah, maka Allah menyatakan orang-orang yang berilmu itu akan dinaikkan beberapa derajat, belum dimuliakan. Rasulullah ngomong orang berilmu akan terbebas dari belenggu dan takluk hukum syara loh. Itu Rasulullah. Nah, karena dibutuhno kesabaran. Dibutuhno kesabaran. Nek wis kesabaran iku mentok orang-orang yang berilmu cul-culan ngadeg dhewe ngono. Carane bayi wis ora sate ditetah. Cara anak ngono wis mlaku dhewe wis hanya diklik aja suatu pengetahuannya.